apa sing mbok karepake? Apa sing mbok karepake, Nyai? Coba dipenggalih dhisik kan. Aja waton putusi kaya ngono kuwi. Kula raos mboten-mboten dalan sanesipun, Kyai. Aku Pribadi minta ampun terus. Manut putra kula minangka dalang. Kyai. Kepareng mboten kepareng. Kula tetep bancol, Kyai. Tolong mboten, Kyai. Toto sak laku jatrane Nyaimu yo, nanging elingo. Lamun ana bakal ora prayoga tumrap kasugengane karo aku. Enggal aturna marang aku yo, Ger. Nggih, Kyai. Kula nyuwun pamit, Kyai. Kula raos. Ngarsa dalem mboten kersa nami pitutur becik, Kyai. Ugi ora wananti anggenipun ora arek kaneman marang sangsaya tantra. Batin kula mboten kiyat, Kyai. Batin kula mboten kiyat. Aja apa sing mbok karepake? Apa sing mbok karepake, Nyai? Nyuwun pangapunten, Kyai. Nyuwun pangapunten. Kapeksa kula kedah kesah saking kutha raja, Kyai. Kok coba dipenggalih dhisik kan. Aja waton putusi kaya ngono kuwi. Kula raos mboten-mboten dalan sanesipun, Kyai. Aku seliramu pegang aku sing banget tak tresnake. Aku mau lawan kudu pisahan kelawan seliramu aku. Aja Nyai. Emang aku iki. Emang aku. Boten, Kyai. Tekad kula sampun gembleng. Kula kedah jejegaken hasil bumi melarang. Lumantar bakok. Kula badhe minta ampun terus. Manut putra kula minangka dalang. Kyai. Kepareng mboten kepareng. Kula tetep bancol, Kyai. Tolong mboten, Kyai. Wonten napa to, Kyai? Mangke rumiyin to, Kyai. Enggak. Monggo. Wonten napa to, Kyai? Dina iki karo aku lunga saka kutha Raja. Awit saka anggone orang sanjuk lawan pamrentahne Amanguratanku. Mula tak tuntut aku megang wae. Kyai mangke rumiyin to. Kyai, monggo lungguh. Kyai, ayo gini pun kula kemawon iki, Kyai. Kula kemawon iki badhe nyemutaken dhumateng Kyai Ajeng, Mas. Kula kemawon iki, Kyai. Prayogane. Toto sak laku jatrane Nyaimu yo, nanging elingo. Lamun ana bakal ora prayoga tumrap kasugengane karo aku. Enggal aturna marang aku yo, Ger. Nggih, Kyai. Kula
nyuwun pamit Kyai. Iya kan, hati-hati kan, hati-hati. Oh, Jai, Jai, Jai.